lang ling galang agla arepat damun cara timen dinong kekuneng surem sorote tanpa deng kasur kasur lan pajareng purnaning gegono Yayi Mas Brojo Kesumo wonten ingkang dawuh Kang Mas. Aku den beling dening kaki jambu karang. Aja pisan-pisan aku karo kowe nglilani ana bocah ingkang munggah ana pucuke Gunung Gundul, Yayi. Oh iya Kang Mas, monggo Kang Mas. Niki wonten lare bagus ingkang lumampah wonten ing Gunung Gundul dipun takoni menika lare saking pundi? Engger cah bagus mandek sawetara. Ngaturaken gunging panuwun satriya iya. Aku tak melu takon marang kowe kuwi sapa? Yen panjenengan takon kelawan aku Pangeran Adiana. Oh. Dadi kowe Pangeran Adiana. Oh iya pancen dasar kapuranyata Raden. Bocah ngendi kowe? Aku putra saking Cirebon Kasultanan. Oh, bocah Cirebon. Sing mburi sapa? Yen kowe takon kelawan aku Raden Umar Said. Raden Umar Said iya. Bocah ngendi kowe? Saka ing padhepokan Kadilangu. Sing mburi dhewe, sing wong elek ke sapa? Ustaz Josanus. Saka Bulu aku. Wis ora ngandel aku. Lungguh Josanus, nggih, matur nuwun. Iya. Raden, piye? Kowe nyegat paralakuku kowe iki sapa? Nah, semurupa. Yen kowe takon kapan aku Pangeran Brojo Sengara. Kowe Pangeran Brojo Sengara. Iya. Bocah ngendi Raden? Nah, ngerti yo. Aku iki ingkang jaga ana ing Gunung Gundul kene, Raden. Kowe ingkang jaga Gunung Gundul. Iya. Nus, pripun? Gunung Gundul jebul ana sing jaga kakak. Nah, kleresan. Pamit karo sing jaga ngoten niku. Anggenipun kula kalih jenengan minggah wonten ing pucuke Gunung Gundul. Oh iya, Kakang. Njur sing mburi sapa? Yen kowe takon kawan aku Brojo Kesumo Raden, aku Brojo Mukti Raden. Dadi bocah telu mau iki ingkang jaga Gunung Gundul. Oh iya nggih, bener Kang dadi aturmu. Lan juru kowe arep nyandi kowe? Duh, iki ngene Raden Brojo Sengara. Kebeneran banget aku bisa ketemu marang siramu ingkang jaga Gunung Gundul. Yektine aku bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul Raden. Aku njaluk pamit marang siramu Raden. Loh. Pangeran Adiana ana wigati apa? Dadi kowe iki bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul. Oh iya Raden Brojo Sengara ora kena. Kowe bali wae, bali. Amarga Gunung Gundul kene iki tak sengker kelawan aku. Sapa wonge ingkang bakal munggah ana pucuke Gunung Gundul ora ndak parengake ngerti yo kowe. Kowe alung bali wae. Duh. Raden, piye? Aku iki ora bakal ngrusak ana ing Gunung Gundul kene. Aku tansah njogo lestarining gunung ora bakal ngrusak. Mula idep-idep apa ya Raden, lilan ana. Aku ndak munggah ana pucuke Gunung Gundul ora kena kowe bali wae. Bali. Ora gelem bali rasakno kowe. Nus, pripun? Iki priye, Kakang? Lah pripun sih? Sing jaga Gunung Gundul ora marangake, Nus. Oh. Dadi sing jaga Gunung Gundul mboten marangaken. Ora. Mriki. Nah, mriki. Niki ngeten, Gus. Arep apa kowe mangkir yen? Arep apa? Kula kalih bendoro kula, ngoten niku. Niku mboten badhe ngrusak Gunung Gundul, ngeten sampean. Kula nyuwun tulung, Den, nyuwun tulung. Lilan ana. Kula kalih bendoro kula tak munggah wonten ing pucuke Gunung Gundul. Kula mboten badhe ndamel cilakaning jenengan lan ngrusak gunung niku mboten den ya Allah dimenas ki den. Tulung ana kula tak munggahne pucuke gunung ora kena bali kowe. Ora gelem rasakno kowe. Bali ya kowe. Priye nus waduh ora kena disanak iki wong. Lah njur karepmu priye niki ngeten. Disingkirake aja wedi-wedi. Nek kula kalian jenengan ora iso munggah ning pucuke Gunung Gundul mboten saged minangkani pamunduting ingkang Paman Sunan Kalijaga. Yen kula mboten saged munggah gunung, mboten saged nemokake gaman telu ingkang ical sing diarani Nyong, ngoten niku. Lan kula mboten badhe nampi kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Oyonus yen tak rasa-rasa bener sampeyan. Semingkir ing mburi bocah kuwi tak singkirne Kakang.
ora gelem semire bakal tak rudo parepsa beres. Piye ra? Engko kowe. Rasakno kowe. Nen. Aja takon dosa kowe. Saiki kowe bali. Muduna ora kena kowe munggah ana pucuke gunung-gunung ngerti yo. Brojo Sengoro piye? Aku kudu munggah ana pucuke Gunung Kundul. Sapa ingkang ngadang-adangi marang aku? Rawe-rawe rantes malang-malang putuk kowe murang totoh saiki. Kowe bakal ndak lilakake munggah ana pucuke Gunung Kundul. Yen kowe bisa ngalake kelawan Brojo Sengoro sak kadang apa abamu? Wani perang to ndek marang aku. Sing tak wedeni katon aku mati dening tanganku kowe. Rasa sudi gelut karo dapur ngenyek buta nalika rasakno kakang lho kuwirangan kados pundi Den bocah ingkang jaga gunung tegdaya sekti mandraguna canus tangane andepaya nyekeli palu yen ngantem kakang lho kersane panjenengan dos pundi aku njaluk tulung karo sampeyan kakang kepriye carane aku bisa ngalake kraman bocah ingkang jaga gunung aja kuwatir
Kula tapa wonten ing candi Penggarit angsal pusaka wujuding celurit. Arit niki mboten wonten menungsa ingkang kuat nyangga kramating arit kula niki, Gus. Uga ya ngono canus nggih. Sinten kemawon menungsa ora kuat nyangga kramating niki. Niki ingkang maringi malaikat boten niku semanten. Lho, sampeyan ketemu malaikat ya mbuh nganggo jubah nggawa kandhi isine arit. Njur karepmu piye niki semangga dipun betop kangge mbabat lare ingkang Joko Gunung ngaturaken gunging panuwun Kakang. Mengkir mati dene pusaka kuti bak nemburi kene. Bagus e bagus nyolong badhe gaman kok arit ayo. Percaya. Ayo podo mlayu. Ya mboten jenengan. Dereng ngantos 5 menit jenengan wangsul, ateges mung suwe wis mati, nggih napa? Niku arit ora kena nggih sembarangan, niku sing ngaturi malaikat. Duk nalika kula niku semedi wonten ing candi Penggarit den niku. Nah, niku nyah arite bali ora ana gunane. Pripun? Arite ora ana gunane apa-apa Kakang tumrape bocah ingkang Joko Gunung Kakang. Ah, sing bener. Niki arit ora kena ke sembarangan, Gus. Ning buktine apa, Nus? Tak babat-babatake bocah ingkang Joko Gunung mesem gemuyu Kakang. Aduh, langkep isi kuwi, aduh. Monggo sing tak ndel-delake niku arit niki dene apa malaikate kaposi. Mboten ku saestu mboten ngapusi iki mandi temenan. Ning buktine apa Canus? Buktine apa jajal? Ndak kanggo gawe matane bocah kae ora ana gunane apa-apa mesem gemuyu bocah kae. Aduh mangkep isih iki aku. Oh, iya. Niki ngeten, Den. Priye? Niki nek jenengan mati sing mateni ora bocah sing Joko Gunung niku mboten. Lho. Sing mateni sapa? Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho. Kok Kanjeng Paman Sunan Kalijaga lire kepriye Nus niki ngeten. Mboten kelakon kula munggah ten Gunung Gundul nek ora diutus kelawan Sunan Kalijaga. Nggih napa? Niku jebule, Den. Niku arep mateni nyong karo sampeyan. Dadi sampeyan. Nalika semana Sunan Kalijaga niku bingung. Kula kalih jenengan niku badhe dipun cepeng ponakan karo kula ngoten niku niku diutus wali nika. Lah Sunan Kalijaga kepengin mateni kula kaliyan jenengan nyilih tangan wong liya ngoten niku mesti sampean. Jebule Sunan Kalijaga ya elek batine jebule. Njur iki priye Nus? Mangke tak undange mrene Sunan Kalijaga. Kanjeng Paman arep mau undang mrene nggih. Lah wong wali arep mateni pawongan karo anake lah kok pingin mateni aku karo sampean kok nyilih tangan wong liya jejer. Lah mbok iya kok gelut nang kono mau kae. Niku diperintah wali gelut kari kula kae sampean niku wedi
jero nyong kon munggah gunung man pateni wong ngoten niku pinter sing jogo. Oh kaya kuwi no sing nggih. Yen kaya mangkono sak karepku ditak undang mrene bendaraku sing jogo. Aku seneng gurimu kowe ngundang aku ana wigati apa kakang nus ngundang wong kok tinggal turu sing ora kalep tangiyo kowe ten budi wonge wis neng gurimu awet mau wah gijeh Sunan Kalijaga jenengan iku salah setunggalipun wali ingkang kula sembah-sembah. Wali ingkang kula pundi-pundi jebulin jenengan elek batin. Arep mateni kula kalih pendoro kula jenengan nyilih tangan wong. Iya apa ora? Nggih napa? Jenengan iki kepiye jane? Arep mateni yo lepo pateni. Nyongkon munggah gunung men pateni wong. Nek kok iki kato wis seneng apa ora kato? Men ora anggere dulu setiap pentungane setan potongane kok koyo kepoe sing dalu-dalu-dalu iki koyo kepoe men ora kowe iki ngirimi dhuwit ning Jakarta iki jenengan karep mateni nyong nyilih tangan wong liya sing arep mateni sampean nggih napa sampean gelut kalih ponakan jenengan wedi nyong kon munggah gunung gundul kon ngeter bocah jebule gunung gundul wis ana sing jaga den sing jaga sekti mantra kuna iki padha karo jenengan arep mateni nyong kali pendoro kuna kali anak jenengan nggih napa sing kurang awas iki kowe kowe iki wong tuwa apa sih kowe wong anak karo ponakan arep mateni wong kowe kok meneng bahaya mulane aku tega ninggalake anak kelawan ponakan iki mergo bareng karo kowe ngerti yo kowe kowe iki jane nggo apa sih kowe ora ana gunane apa-apa kowe iki lah kaya kan kebisi kan jengkel winyok sing plak-plak kaya kongkana sing nesu kula kaya niku aku ya bodoh kaya nesu ngerti kue lah nang apa nesu ini ya widi jenengan ini nesu nang apa nus pripun wong sing jogo gunung gundul kaya dudu menungso kakang mulane aritmu ora tedas kaya kuwi dudu menungso lan ajeng niku sinten setan apa dudu lah kersanipun nus pripun aja maneh kok anak lan ponakanku menango karo bocah sing jaga gunung kae Sunan Kalijaga dhewe yen perang karo bocah sing jaga gunung kae kuwi kalah nus jenengan kalah ya lah kenang apa nyokon munggah gunung gelut terus jojo ayo gelut jo gelut-gelut dengkulmu halus nus pripun mula saka iku nus aku bakal ngenai wawasan marang kowe kadhise pundi sing bisa ngalake bocah sing jaga gunung iki kowe ngerti kowe ayo arep mateni nyong temenan iki menen jo ketara iki kowe lha nyonge bakate apa jajal pendoro kula adiana kalah jenengan mawon kalah kok nyong lha nyonge duwe sekten sepira duwe kasekten apa nus pripun iki temenan kakang sing bisa ngalake iki kowe mula saka iku nus yen kowe nyawang bocah ingkang jaga gunung aja disawang mripat lahir sawangan mripat batinmu kowe ngerti sapa sayektine bocah ingkang jaga gunung gundul kae matur nuwun
tak sawang nganggo batinku. Menungso ayang-ayange ku kendil. Oh iso. Ora pangkeling aku. Iki Kiai Kendil Wesi sing ilang sing jari colong enyong nang kene dadi menungso. Eh Kendil, Kendil-kendil apane? Semingkir kono. Ora sah kowe iki mukir, eh. Kowe Kendil Wesi sing ilang sing diarani enyong, iya ora? Kowe. Ora gelem mangkel Kendil rasakno kowe. Lho. Nus, apa? Kowe ngerti yen aku iki mangkliane Kendil Wesi. Mangkliane Kendil Wesi. Boro-boro pendaraku ngenae weruh boro-boro. Orang gelbo nek iki Kendil Wesi iki lha nang kene dadi wong. Sing diarani nyong, kurang ajar kowe. Anut ora kowe ya. Saiki kowe gelem mangkleh Kendil apa ora? Ora gelem mangkleh Kendil kelakon tak ungsep-ungsep bae. Dadi kowe iki ngerti sapa sakyektine aku apal, rasakno mati terus iya ayo. Ora kuat nyonggo sarung munus. Sarungmu iki gedhe kramate kaya ngene aku ora kuat kakang. Aku culno cuma buntel sarung kaya iki modar ora. Kowe dadi wong nang kene sing diarani aku. Iya apa ora? Saiki ngaku kok sapa sing ngejak kowe mrene? Ora gelem ngaku, ora dadi menungso, ora dadi pusaka. Lebur kowe. Aduh Nus, piye? Mengko aku yen ngaku aku bakal dipaidu karo sing perintah aku. Dadi kowe ana sing perintah. Oh iya, ana sing perintah sapa? Aja kondo-kondo yen aku iki wadul kowe ya Nus ora. Ingkang ngejak aku mrene kaki jambu karang. Sing ngejak kowe mrene jambu karang. Iya, ora aku ora. Ora Nus, ngerti yo. Kaki jambu karang ngejak aku mrene iki mangkleh kowe iki kaya kowe kakak. Ya Allah Gusti Pangeran ya Allah. Dadi jambu karang ngejak kowe mrene mlebu ning gedung jimat iki mangkleh nyong ngono jambu karange. Oh iya Nus. Ya Allah lah mulane sisik diarani nyong. Potongane kecak jambu karang. Ning endi mengko kowe? Wirang aku. Lah wong nyong kuwi diarani nyolong gaman edan apa? Duwe karep apa jambu karang? Saiki kowe mangkleh Kendil apa ora? Ora gelem mangkleh kelakon lebur kowe. Ya wis aku manut marang kowe. Ora pangkling karo Kendil iki kakang. Iki Kendil Wesi pusakane Kanjeng Rama sing ilang sing jaris njupuk kowe. Nah niki Den, niki Kendil Wesi niku jebul dadi menungso nganggo aran Raden Brajamukti sing njukuk Kiai Syekh Jambu Klethuk. Jambu karang kok jambu klethuk nggih. Sing jupuk saka ing gedung jimat iki jambu karang. Kakek, ya Allah, jambu karang. Duwe karep apa?
7 kok gaman 3 mangklih kula ngoten niku niku ature niki kendil wae sing mangklih wong wae. Oh, dadi kendil besi ingkang donga. Nggih. Boro-boro ana pendaraku Sunan Kalijaga pinter kae wong. Aja ngenehi weruh nek nyawang kudu nganggo mripat batin ora gawe boh. Menungso iki jebule kendil besi ya Allah. Pinter kae pendaraku Sunan Kalijaga pinter kae wong. Angger nang kene ngono 750 ora ilang sine. Temenan. 800,500 ora ilang. Lha wong aja Sunan Kalijaga ora ngerti nek mangkliane kendil besi Brajo Mukti kok lha mulane syaratine nyung ora tedhas, gelut karo kendil. Mulane. Tekan kene wong cung karo 500,000. Tak gawene medhu siji. Lha ora beres iki. Niku niku nek ot. Ben awet wae napa? Semodo suwi. Duwite gawa mrene. Lek dhuwit napa? Jare arep kenae nyong karo 500,000 karo wedhus. Kapan? Mau, mau yo saiki ora sida. Pinteran kowe. Percaya ora ana sing diden. Matur nuwun nggih Gus. Aja njenengan kula boten kertos menawi Brajo Mukti mangkihane kendhil. Aku ngomong apa nggih? Matur nuwun nggih, Den. Saiki garis sing loro kae sapa samangan Kakang? Matur nuwun Gus. Orang nono menungso ayang-ayangnya kopiah orang nono nek orang kopiah bareng jadi uang iya orang duh canus apa kowe ngertiin aku iki mangkliane kopiah bareng kertas saniki jenengan jadi kopiah apa orang eh? Nek orang gelem jadi kopiah rasa kita ajar kowe kadangku Brajo Mukti ning endinus Brajo Mukti wis tak buntel sarung mangklih kendil. Lah nek kowe ora gelem mangklih kopiah wareng, kowe tak buntel sarung ora kuat nyonggo kremate sarung nyong kowe. Lho. Kadangku wis mok buntel sarungmu, Kakang nggih. Weh lah cilaka yen kaya ngene. Iki ngene Nus, piye? Aku iki sing perintah Kaki Jambu Karang. Yen aku mengko didukane dening Kaki Jambu Karang kepiye Nus? Kowe apa suka sing ngene Jambu Karang apa suka tak buntel? Ayo jajal. Yo wis Nus, alung aku suka sing ngene Jambu Karang timbang mau buntel sarungmu Kakang. Wong sarungmu ki mambune wis ora karo-karuan. Ge mesti yang sarunge canus kok. Wong pirang-pirang dino ora tak umbah ora apa tak buntel delek kena ngetas, buntel plastik delek ngetas, nek sore nggo nek bengi lho kok ngetas. Sing ora-ora. Yo wis Nus aku mangklih. Kopiah maneh ora apa-apa Kakang. Ning Purbawase sagumangsa bodho kowe tanggung jawab karo Kaki Jambu Karang mangkliyo kopiah wes. Den menawi mboten wonten jenengan kula mboten kertos menawi kopiah wareng dadi menungso Den. Oh kaya ngono Kakang. Nggih. Kopiah wareng wis dadi kopiah maneh. Sampun.
jebule sing utus niku kiai isih jambu mete jebule jambu karang jambu mete dengkulmu kualat kowe mboten mangke nang endi jambu karang potongane wong gawe cilakane wong potongane ora nrimo aku udah mau cukup kopiah wareng juga kendir besi mangklinyong jajar kaya ngapa mirak ejajal iya iya nge gari si jika ejajal sawangan kaya sopa matur nubun Gus mas foto katon linang lindung Janus nun iki ngene Nus kowe iki jane mengko karep apa dikandeni ora oleh munggah ana pocoke gunung gundul kowe yo katreng pikirmu saiki kowe bali wae bali aja ndarungake karepmu kowe bakal munggah ana pucuke gunung gundul ngetinus kowe. Lha iki ngene deh nek kok tak dongeng ngrungokno ya. Lho. Arep dongeng apa kowe? Kula niku rak duwe pendoro jenenge Sunan Gunung Jati. Kowe? Nggih. Lah Sunan Gunung Jati kuwi duwe gaman jenenge Golok Cabang. Sunan Gunung Jati? Nggih. Lah Golok Cabange ilang, Gus. Golok cabangnya hilang, nggih dicolong uang saking gedung jimat kaya niku Gus. Lah kula niku wadul kali pendoro kula Sunan Gunung Jati Den. Golok cabang hilang, monggo dipun luru nggih Den. Kula didangu Nus, nun ora susah diluru Nus. Aku saiki wis ora butuh golok cabang. Sing ngomong kaya kuwi sapa? Kanjeng Sunan Gunung Jati ya, Jap. Sunan Gunung Jati ngomong kaya kuwi Nus, nggih. Priye maneh. Monggo sidin melas den diluru, golok cabang iki gedhe lah bola bete tumraping Cirebon, tumraping Wali Songo ngoten Den, diluru Den, men bali ora usah diluru Lus. Nek bali wae arep tak tugel-tugel tak encot-encot guat kali. Lho. Sing ngomong sapa? Jeng Sunan Gunung Jati mati Sunan Gunung Jati. Kowe tak bela iki ora mergo kowe iki wong jujur-jujuring wong ora kaya sampeyan Kakang. Nanging ndak rasa-rasa kowe iki gara-gara e wong Janus. Mak, sliwet mambu pesing opo sih? Mambune kok mbuh ora karuan rasane ngono kasih. Mesem priwe semuring mbuh ngono kasih kaya setengah kaya mambu jengkol ngono kuwi. Pripun? Kowe iki tak bela. Kowe iki salah sawijining wong kang jujur jare aku kuwi kaya ngono Kakang. Ning barang tak rasa-rasa kowe iki goroh-gore menungso ora kaya kowe Kakang. Kanjeng Rama kelangan golok cabang kuwi nglalu Nus. Ora gelem dahar kelawan ngunjuk wiridan ana ing Masjid Agung ing Cirebon Kasultanan ora gelem mudhun saka sajroning masjid. Yen golok cabang durung bali Kakang ning kowe ngomong karo bocah kae kok ya kaya ngono Janus. Aku iki ngerti yen kae iki golok cabang, mau omronge kaya kuwi. Duwe karep apa kowe Nus? Yen kowe mangkono kuwi goroh iki kaya kuwi Kakang. Golok cabang bali arep kapundi dene Kanjeng Rama arep di obong menyan arep diwene kembang iki kaya ngono lha kok arep dicot-cot tugel-tugel kuwi jare sapa?
kae mesti ngamuk ning Cirebon Kasultanan nos kowe kok goroh temen si kowe ora temen ora ngurus ngamuk ora kena ora sampean rambel ya pura dejan dipikir dipikir wali songo ora ana sing gelbuh nek sing jukut kiai sing jambu klethuk sing diarani canus dejan jambu karang jambu klethuk dengkul nggih dejan ora wirang kula wirang ora yo sing ngejeke kowe yo Yunus maling Venus timbang sepi. Potong nekato wae. Engko kowe mau niki latihan iki ngutin latihane. Barang suwe-suwe kok maling. Wis ora kalah tongane kok. Lah ora member kok adol klopo mertuane karo koli kae klopo sakol didol to. Lah kok didol karo koli. Tinggal lungo ora mule, jebule nang jolo sti. Potongan sing ora-ora. Jajal sintes sing mboten gelo, jajal. Oh, dadi kowe iki gelo, kowe kaya kowe gelo ora. Ya wis ora apa-apa, Nus. Arep ngono, arep lunga-lunga, ora usah belo nyong. Ora wis aku ora bakal lunga, Nus. Tetep aku mbela kowe. Amarga aku ngerti yen kowe iki kagul pikire. Sapa sing ora kagul, jajal? Musak niki ngeten monggo milunya apa jenengan wangsul monggo padul menapa iki golok cabang kuwi sing ngamuk kuwi ora Nus saigayu ngendikane Kanjeng Paman diayahi sampeyan bisa nemokake gaman telu-telune Nus saiki gari ngendikane Kanjeng Paman ingkang pungkasan yen sampeyan bisa munggah ana pucuke Gunung Gundul sampeyan iki bakal nemokake anugrahaning Gusti ingkang Maha Agung yen kowe mangkono ayu dibuktekake Kakang. Oh ngeten. Ya nggih. Semangga Den, menawi jenengan badhe ngeter kula menggah wonten ing pucuke Gunung Gundul. Ono sing dadi lakonku karo sampeyan Kakang. Aku arep munggah ana pucuke Gunung Gundul ana naga kang medeni kaya mangkono canus. Sing atase naga ana tangane kang kaya mangkene nganggo prabot makutha raja. Naga gawe baliya semingkira naga. Aku ndak munggah ana pucuke Gunung Gundul naga kowe semingkira naga. Ora gelem ngalih Nus. Weh. Setan putungan iki. Kowe gelem ngalih ora? Weh.
sembarangan. Eh, wong menang-menang. Wis, weh. Kae gak nguntal nyongar pendaraku ki lus-lus no. Ora les liten. Kowe ngali yo. Ora gelem malih. Nyah, untal sanus. Ayo. Aja ngadangan-dange anggonku bakal munggah ana pucuke gunung gundul. Ayuh naga enggal canus lan aku untalena bepratane kaki jambu karang. Eh canus lah iki wong. Sampeyan sing tak arep-arep sembrono sampe jebule menang-menang karo nyong jebule sentimen sampe mungsuh ora ketara mung paling aku nginjen tok kowe kok karo kok mungsuhan setan kok wong cilik kaya kaya ki wong kok sampeyan kuwi duwe karep apa njupuk pusaka telu mangkel nyop sing diarani ki aku Cek dongeng. Sampeyan jukuk pusaka golok cabang kopi maring kendil besi mangkle canus duwe karep apa kowe? Heh. Nus ora ngurus. Gelut ayo gelut ayo. Samriki wong tuwa sih tak pundi-pundi tak ajeni. Kok sampean nganti gawe wirange canus jejer kaya ngopi wirange nyoba. Aku diarani nyolong gaman jejer kaya ngopo wirange wong ustad kok nyolong gaman jejer. Nus orang ngurus aku tak ndongeng sak wetara rungokno nun aku tak ndongeng rungokno sakarepmu iki ngene nus ora njur aku gawe celakane kowe iki ora anggonku njupuk gamen mangklih kowe iki aku mengku karep ketiyo kowe ngerti yo ana ing gunung gundul kene kowe ana wahyu jenenge wahyu sumber rezeki ndak mawas kabeh para wali ora bakal kuat nyangga kramating wahyu sumber rezeki kejaba kowe. Mulane nus, aku njupuk gaman tak kon jaga ana ing gunung gundul. Aku njupuke mangklih kowe mergo kowe ben diarani ben teko kene ngerti kowe. Nek aku ora nganggo reka daya kang kaya mangkono nus, ora bakal kowe tekan ana pucuke gunung gundul iki ngerti ya. Amarga nus kowe tak kandhanono ya ora ngandel nek kowe bakal kedunungan wahyu mergo kowe wong geblek ngerti kowe. Mula saka iki nus sing kuat nyangga wahyu tandiane kowe ora ana ngerti kowe. Mula saka iku nus aja dianggep aku iki gawe cilakane kowe iki aja ya. Aku kepengin gawe mulyaning kowe. Sapa ingkang kedunungan kowe kuwi mesti bakal tentrem uripe ora kok dengat-dengut apa sih kowe. Nuh. Dadi jenengan mboten badhe gawe cilakane nyong niku mboten Mbah ora ngono. Sing kuat nyangga wahyu sumber rezeki tangiane kowe ora ana nus. Nah, semurupa naga ingkang ning mburi kuwi iki ki panjalamane wahyu sumber rezeki. Oh, ngaten Mbah Wali. Iya, nggih. Puasan nyong mergi-mergi. Dadi niki kula ajeng kedunungan wahyu ngoten niku Mbah. Iya. Nek nyong kedunungan wahyu katok kedunungan tahu. Sing ora kalah. Kakek jurune sini tahu kulo karo bongkrek. Mula saka iki nus, pripun? Kowe enggal menengoh. Iki wahyu supaya ben mlebu ana ing janggamu. Oh ngaten Mbah Wali. Iya. Wahyu sumber rezeki iki wadahmu enggal kowe mapan ana sak jero guwa garbane kaki canus. Kowe wis kedunungan wahyu kowe iki nus. Wah, yo kok wahyu mlebune kendhange kok semrawut tak. Burang gunung nus kedurung-durung ting. Bleng. Teng jero, Mbah.
wis ning jero nggih. Kula men krasa kula ngoten ning Mbah. Oh iya Canus. Mula kowe sing ati-ati yo Kakang. Amarga kowe wis kedunungan wahyu sumber rezeki. Oh ngaten. Iya. Kowe wis bisa nemokake gaman ning Sumurupanus. Ana salah sijine gaman jenenge golok cabang. Golok cabang mangklih menungso. Mongko. Sing alake tan liyane kowe ora ana kuwi kaya kuwi kaki. Golok cabang dipanasi wong Nus. Lha nang apa sih? Yen golok cabang Bali arep ditukel-tukel, arep dicocot-cocot buak kali. Golok cabang jengkel ngamuk ning Cirebon. Wonge kurang ajar, wonge potongane sembrono ki wonge, Mbah. Dadi golok cabang semangli wonge panasi wong, Mbah. Dipanasi wong Nus. Jare nek Bali arep ditukel-tukel, arep dicocot-cocot buak kali. Sunan Gunung Jati Purba wis ora butuh gaman maning. Setan kok ngomong sapa, Mbah? Juwatosane mengko. Sembrono wonge kok potongane kok kurang ajar potongane. Sinten sing ngomong kaya kuwi? Ana. Lek jenengan kok duwe sapa? Jotosane nyong potongane. Potongane sem kok. Sing ngomong kowe. Wis aman. Jare sapa? Wong aku iki ngerti ngerti kowe. Aja kowe mukir aku iki ngerti sing ngomong iki kowe. Lah ngamuk ning kono piye kae? Ora mau ora yo gendho kok. Dibelani Nus belani ngono. Wong wis yen sedulungan wahyu kuwi kudune sing sabar pikire. Oh ngaten Mbah Wali, iya. Nggih menawi ngaten kesanipun jenengan pripun? Aja kuwatir bab perkara iki aku sing tanggung jawab. Kulub adhyana wonten ingkang dawuh iya. Enggal Bali ana Cirebon nggih kae supaya ben ditundhukake dening kaki Canus. Nyuwun tambeng pangestu sing ati-ati kulub. Mas Sunan Kudus Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh raka aja kaget dadek ana ing kawuninganmu ya diya nunggih wonten wigatos sing menapa Kang Mas ing Cirebon ana mungsuh ngamuk dening kabeh para santri ngerti ya yen tak rasa-rasa dipangamke bocah iki gegilani banget mula saka iku Dimas aja nganti gawe laran ing kabeh para kadang wali songo aku njaluk tulung marang siramu enggal adep ana kowe dhewe sinten ingkang ngamuk wonten ing Cirebon ngaku Raden Brojo Sengara oh mekaten Kang Mas iya duh Kang Mas lepat kula nyuwun pangapunten Kang Mas dulu pangapura ingkang kepiye di najanto ingkang rayi kados mawon badhe asor juritipun yen kula perang tanding lalah Pangeran Brojo Sengara mboten-mbotenipun Kang Mas kula badhe nandhang wirang saklamenipun Sunan Kalijaga dijotosi bocah cilik
kula mboten saged males lajeng ngadosi pundi lho. Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh sing tak jagake kowe. Kok njur kowe ora wani karep bocah ingkang ngamuk ana cerbo niki priye? Ingkang saged ngalake taliyaning kaki Canus mboten wonten Kang Mas Mangkresik. Canus kuwi buraning kabeh para wali, ngerti yo. Amarga Canus kuwi njupuk gamaning kadhamu Sunan Gunung Jati. Mangke tulo mangke Kang Mas Yektosipun. Ingkang mendhet gaman menika sanes Canus Kamat. Lho. Ingkang mundhut dudu Canus ya inggih. Lan jur sapa di? Ingkang mendhet gamanipun Raka Sunan Gunung Jati menika Eyang Kaki Jambu Karang. Lho. Eyang Jambu Karang nun inggih. Eyang Jambu Karang mendhet pusaka mangklih Canus. Amarga pusaka menika kinen jaga wonten ing Gunung Gundul Kang Mas. Pusaka kala wau dipun cipta dados manungsa. Lajeng dipun kalaken dening Kaki Canus Kang Mas. Sak menika gaman-gaman ingkang sampun mangklih manungsa dados gaman malih. Dadi duwe karep apa Kaki Jambu Karang tumindak kaya mangkono. Amarga kepengin Canus menika dumugi wonten ing Gunung Gundul. Amargi ingkang kiyat nyangga kramating Wahyu sumber rejeki menika Kaki Canus. Lho. Dadi Wahyu sumber rejeki wis ana ing jangkaning Canus, Yayi. Nuwun inggih Kang Mas. Aduh, Canus. Sing gedhe pangapuramu, Nus, ora nyono. Yen kowe iki wong bener piye kaya mangkono, Kakang. Mula saking menika, Kang Mas, menawi ngaten Canus kedah dipusuwuni tulung, apa kira-kira gelem di Canus niku tiyang berbudi bawa leksana. Sinten tiyangipun najanto niku mengsah menawi nyuwun tulung dipun tulungi. Niku wataking Canus Kang Mas. Iya. Yen kaya mangkono kon mrene Canus e, majurene Canus. Kowe butuh duit apa ora? Nah, sapa wong sing ora butuh? Duit yo butuh terus, nabun dina yo duit kok. Yo mesti butuh duit. Nek kowe butuh duit, brojo sengara tandhi ngono. Sungkan men ngamuk ora men jotos Sunan Kudus. Kowe njaluk upah piro bakal diwenehi? Ah, sing bener. Temenan, Nus. Oh iya, Canus. Majurine, Nus. Nyuh, iki tak penehi, Nus. Kae, percaya apa ora? Maju mrono nggih tulungana Canus brojo sengara cekelen Nus aku tulungana Kakang nyuh iki tak wenehi 700 nggih matur nuwun jenengan nyuh iki ana 500 nggih matur nuwun lan jenengan pira-pira ora nyong ora nggawa dopet wali potongan bedidit potongan iki nek cara nggo nyong katok Dalek dopet kena njero ngesak, sae dodomi. Engko tenan kato dicepet. Terus suwale dilem. Engko tongane kok. Boyo Nus enggal tulungana. Nggih, mboh tenang. Brek wong nanti wong e. Dundangan rene brecos sengara tak aturi rene. Kowe kok sedekan kene Nus, ge nyong luru kowe aku nek kowe kok. Lho. Kowe iki luru aku. Heeh, kok yo kowe ngono. Lah luru ana apa? Nyong wis mau ngomong karo kowe iki kliru ngono. Klirune kepriye? Nek Gorok Cabang Bali kuwi arep diopeni, arep diobongi menyan, arep dikeramasi iki koyo jare kowe arep dicot-cot, ditukel-tukel jajan. Sapa wong sing ora panas? Kuwi nyonge kliru nyonge. Dadi wong kliru ora kenal jajal. Yo kenal kok yo kowe kok. Kuwi temenan iki koyo kuwi ngono. Oh, dadi koyo ngono Canus iki. Dadi nek Gorok Cabang Bali arep diopeni dening Kanjeng Sinuwun. Iya, koyo kuwi ngono. Lah mulane kowe kudu mangkliyo. Sing tanggung jawab mengko aku.
tuasanus aku sing ngamuk kabeh para santri wis kunyong sing tanggung jawab sing njaluk aku ngapura aku ya wis mongso bodho kowe aku tak mangklih golok cabang kaki sanus. Lah niku ten Yayi Sunan Kalijaga wonten ingkang dawuh Kang Mas bener kuwe di jebul canus ingkang bisa ngalagi karo bocah mau bocah ingkang ngamuk iki jebul golok cabang wong golok cabang mangkeli menungso niku dipanas-panas karo wong edan wong geblek wong ngecangkeme mencucu matane mencicil kopiahan ya ora wis meneng kowe ngomong cara saya nyindiri ngomong tas ya pak disini gedang ya pak ngomong rasa nyindiri wong ini dapat kulit nyumur ngapunten gitu oyo ora apa-apa canus milo saya yang menikah Kang Mas mugiyo bab lelakoni pun canus anggini pun nampi wahyu sumber jeki anda itu saken tentermeng sedoyo poro wali muduning sedoyo poro santri lang sedoyo poro kawulo ing tanah jawi Kang Mas. Oh iya dia Sunan Giri wonton ingkang adawu jebul ingkang bener iki canus mulane canus kedunungan wahyu mergoki wong bener ora bakal ono wong kang angkoro murko kedunungan wahyu kaya ngono ya iya. Oh mekaten Kang Mas iya canus dalam jeng Sunan Ayunus padha ndonga-ndongake kowe supaya kowe ben bisa lestari anggone dadi wulu jumbune kabeh para wali songo. Oh mekaten Mbah Wali iya nggih menapa ngaten matur nuwun nggih Mbah Sunan Kali wonten dawuh ayo canus didongaake yayi nuning nggih semangga sami ndonga sesarengan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim sunan kidung kidungku kidungku si joyo sampurno sampurnaning joyo sahadat sahat wongko ono sahadat jodringan di bumi suko penyusut sirget garis ari balik